maning Kurawa ngger. Awit pepundhenmu Pandhawa kalah jroning sesukan dadu. Goji Kencana isi hargya. Goji Kencana dadi hukumanku. Parekan 1000 sak pengagemane kabeh wis dadi hukumane para Kurawa. Sithik-sithik apa rayana sing dibalekke marang para Pandhawa? Paman Sengkuni. Wonten dawuh nggih. Nalika Pandhawa kalah sesukan dadu menapa wonten bondo donya ingkang dipun wangsulaken? Kepareng matur anak Prabu. Arah ning para Pandhawa menika jiwane satriya. Pandhawa niku wong perwira, yen kalah ya kalah. Sithik-sithik mboten nate nyuwun balen. Niku para Pandhawa benten kalian kanca-kanca mburi niku. Kalah selawe ngakune kalah 50 njaluk balen 40. Okay. Pandhawa niku wong perwira nggih. Mula kalah nggih diikhlaske babar pisan sithik-sithik mboten nyuwun balen. Pak Duryudana. Piye? Nganti para pepundhen Pandhawa kalah kuwi biyen sing dadi Bandar Ngamarta sapa? Bandar Ngastina sapa? Bandar Ngamarta Yayi Punta Dewa Dewi. Iwo dene Bandar Ngastina Paman Patih Harya Sengkuni. Kula bandare. Nganti botak sirah kula niku mergo mikir para Kurawa. Yen ngono biyen paman yang Sengkuni sing dadi bandare. Aku sing bandari. Ning aku ki bandar jujur. Wong nyatane Pandhawa ya kalah. Ose. Nalika semono nganggo cara utama apa aku skrama? Nggih. Piye to, Nggir? Mbahmu Sengkuni yen sebacut madeg bandar iki perwira. Ning bola bali jenenge wong main. Wong main iki ora wani nyrempet-nyrempet bebaya kuwi ya tangeh iso antuk kamenangan wong jenenge wong main kok nggih. Wong main kuwi yen pengen menang kudu wani tumindak culika. Paton musuhe ora ngonangi hukume sah-sah wae. Wah, layak. Layak piye nggih? Wong bandare wis Simbah Sengkuni. Mula ora aneh ora mokal pepundhenku Pandhawa mesti diapusi dadi kalah. Wong Patih Sengkuni iki patih. Sing kondang patih julik, patih culika, sakala mangsa ndelikke kertu ngantongi kertu gaweane Patih Sengkuni. Lho. Mboten mung ngantongi kertu ndelikke kertu, muntal kertu mau tau akhirnya. Wong jenenge permainan. Maton muntal kertu yen mungsuhe ora ngunangi hukume sah-sah wae. Pak Duryudana. Wis anggere piye? Ngene ya, Pak. Nadyan to anggone mangsusukan dadu biyen ki nganggo cara aku Srama, pepundhenku Pandhawa ya ikhlas wae, ora dadi sabab nek sing ora trima ki para putra-putra Pandhawa. Ora trimane para putra-putra Pandhawa satemah para pepundhen kang dibuang jroning alas ora las taun mau goreh rongeh penggali para putra dina iki. Para putra Pandhawa padha ngumpul nyawiji dadi siji ana ing Tegal Kuru Kasetra. Kabeh wis padha sikep siaga. Sikep gegaman irantining perang. Apa? Wiwit saka Kakang Pancawala, Kakang Antaraja, Kakang Gatotkaca, Kakang Antasena. Kabeh nom-noman sak negara Ngamarta dina iki bakal nyuwun baline Ngendraprasta. Ngendraprasta tak jaluk yen arep ngapusi para pepundhen Pandhawa monggo ning yen arep ngapusi karo Wisanggeni ora iso. Mula kangsa kuwi arep ning pos kacetha sing Bandar Ngastina kuwi Simbah Sengkuni wonge sing julik culika pepundhen Pandhawa diapusi entuk ora entuk dina iki
Raja Ngendro Prasto tak jaluk bali. Aku gugat Wisanggeni gugat tak jaluk Ngendro Prasto sarta separone negara Ngastina dipenggalih. Tak weni wektu telung dino. Yang nanti jroning telung dino iki Kurawa ora masrahke ngamarta lan Ngastina sigar semangka. Cepak beteng sing kandel jagang sing jero. Aku lan para putra-putra Pandhawa sing bakal ngrabaseng negara Ngastina kene. Duryudana ora gawe napala kekancingan masrah ing Ngendro Prasto lan separone Ngastina. Awas lho, Pak. Kelakon ana wong tuwa disembah nganggo kepelan ta. Sangga pirang nguring nanggul kinempit-empit dosa ngretnaning bawana Bapa Durna Bapa Durna kados pundi Bapa wonten lampan menika Wisanggeni nyuwun wangsulipun Ngendro Prasto diagung pangang sami ya. Keng bapa nggih derek bingung mboten duwe. Mboten duwe gagasan napa-napa kangge ngrampungi perkara niki sebab mboten wurunga yen Wisanggeni sak. Ruwang niku ngamuk punggung teng Ngastina. Lamun to kelampan Bandayuda Kurawa musuh putra-putra Pandhawa. Wah. Cilaka mencit, nger, cilaka mencit. Heh. Monggo selawase Kurawa ini yen perang ora tau menang. Kurawa niku apike siji poto loro kondangan. Yen kon perang mesti kok kalah bola-bali kalah. Aja meneh kok Kurawa kon perang karo Wisanggeni, kon perang karo bojone dhewe-dhewe mondo kalah. Sapa? Sing dienggo pepentingan iki sinten? Pepentingan iki sinten? Kula. Ah, Skartamarma ya. Ketoke gagah, rambuté gondrong, lengene ditato. Tekan omah kok gaweane mung nyetrika. Kurawa. Lho kura bingung niku. Maka putra Pandhawa niku adat lumpiya niku nyukupi sakabehane. Niku putra Pandhawa. Lha nek Wisanggeni sing teko, wah wis. Atratapan kula. Paman sengguri kados pundi? Ngeten nggih, Kel. Anak Prabu Duryudana mboten susah sumelang lan mboten susah getune. Kula pitados. Ora-orane kok Wisanggeni bakal kelakon nyuwun baline Ngendro Prasto lan separune negara Ngastina. Mpun to. Mang pitados kaliyan kula tertamtu mangke badhe wonten srana nggih. Oh.
Diagung pangang sami kula ingkang cuman toko suwan ing sitinggil ngastina kang tanpa tinimbalan. Ana wujute brahmana sing sowan. Panjenengan kuwi sapa Pramban? Saka pertapan ngendi? Ono wigati apa murake matur? Malih-malih menapa sudi amastani kula pun begawan Candra Lawung. Wingking saking pertapan Sela Mangleng jinipun wonten ing gatosipun kula suwan wonten ngarsa duka sinten Prabu Duryudana menika kula menika namung badhe pamer dhateng ngarsa duka sinten Prabu Duryudana apa kowe bakal pamer bondo donya ana ngarepaning Duryudana oh babar pisan mboten ingkang kula pamerke mboten sanes kejawi kula menika pendhita ingkang sekti mandra guna bebasan tinatah mendhat cinara menter kula menika kondang kaluka pendhita sing kesedhik ing paningal ngerti sadurunge winarah kula menika kondang pendhita ingkang wasis paskiteng esti nun sewu mboten ateges umuk utawi sesungaran menika mboten neng bukti nyatanipun kados mekaten nyun ngapunten lho nggih Bapak Pramban Candra Lawung wonten dawuh lamun to panjenengan pendhita sing sekti mandra guna kesedhik ing paningal marake batangen Duryudana dina iki lagi menggalih apa? Wo, menika to. Saklebatan kula sampun saged batang. Dinten sakmangke paduka sin Prabu Duryudana jibeg-bebeg penggalipun jalaran wonten sowanipun Wisanggeni putra Pandhawa ingkang nyuwun mangsulipun Indra Prasta lan separonge negara Ngastina. Leres menapa mboten niku? Mopandito kinarya wangsit suswangin ngendi gone miyang kali ingkang kung jagat diobator mangestu ora jagat Pramban ora sisip sing dadi aturmu kula wasinuwun kula niku caestu mboten umuk nang wonten bukti kasunyatanipun yen pancen panjenengan pendhita sing sekti mandra guna babar pisan aku nyun senjata pitulungan nalindra ngastina dina iki nyun sampun mboten usah matur kata-kata mboten usah paring dawuh ingkang dawa-dawa kula pun ngerti kok kula niki wong ampuh kula niki wong sekti
panjenengan anak Prabu Duryudana nyuwun senjata pitulungan supaya mbalekke putra-putra Pandhawa sing dina niki sampun mesanggra ing Tegal Puru Kasentra. Leres to? Iya. Gampil. Niku pun dadi kewajiban kula, Jer. Kula tesih menggah wonten negari Ngastina mboten-botenipun badhe rontok siraping keprabon negari Ngastina. Malah menawi dipun keparengaken kula badhe madhep pandhita ing negari Ngastina mriki sinuwun. Kula rasane sinden ayu enak rasane. Lo. Candra lamong. Wong. Lah kok cuman tok rembugmu arep dadi pendhita ana negara Ngastina kuwi. Apa kowe ora kula pawarta adol pangruku menawa ning negara Ngastina kuwi ana pendhita sing manyar-manyar, ana pendhita sing kotos-kotos, aku Begawan Durna. D-U-R-N-A Durna. Lah kok lancang jamu arep lendeh kelungguhane pendhita Durna. Monggo ta monggo. Monggo yen pengin dadi pendhita ana kene monggo. Ning yo kuwi paton tak santet ora bosok ketemu tak durane. Patih sisan napa? Kula mboten napa-napa. Yen pancen sampeyan Sang Begawan Candra ping dadi patih ikhlas kula. Kula lila legawa pun to. Patih Sengkuni iki. Nggih. Ngastina yen patihe ora Sengkuni kok ora marem kok ora jumbo. Oh, dados kula isih dikeparengke dadi patih. Isih. Merga Ngastina yen patih ora Sengkuni kok ora trep ora marem. Merga kowe kuwi patih sing wis kondang. Kondang pinter ngesuwi nayaka praja. Duh. Kondang iso nata para kawula ora. Patih Sengkuni patih sing kondang sregep nggereti kopre sinden. Pendekatan kok ya. Kula tetep dadi patih. Heeh, dadi patih. Patihe patih Sengkuni pendhitane Begawan Candra Lawung. Kau tak gawe ke cakepan nopo. Pati Sengkuni Pendhita Candra Lawung. Kulo derek, kulo kedati sebut juga. Karto marmo gawe kopi. Anak Prabu Duryudana kula aturi lenggah. Bab Wisanggeni mangke kula sing tanggel jawab yen perlu Wisanggeni tak ketok gulune terus mangke ngasoro kuwi. Wonten senjata pitulungan saking Bathara. Katitik wonten suwane Brahmana sing tanggung jawab badhe mateni Wisanggeni. Paman Sengkuni iya. Nggih. Mun to, mangpercaya ora-orane Pandhawa iso nyuwun bali Ngendra Prasta luwih-luwih sing jenenge Wisanggeni. Kok direwangi gugat
Jaluk bali ning Endro Prasno iki pisang geni niku bocah wingi sore. Ampun semelang nggih. Malah keporo kula dinten sak mangke badhe ngawat-awati lampahipun sang begawan Candralawu kaya mangku lulih prayoga. Paman Suni wis titi gati purna jroning pasewakan bubarna kang padha gantung sebo. Panjenengan Sunarso undur kedaton. Terang-terang cedha pengendika padha nggir kepareng amit madal pasilan. Tik-tik kati Oh, yeah.
Marunto. Jawa Tengah kasembadan sowan ana ngarsaning keluarga ageng batalyon artileri pertahanan udara Yon Arhanud 1 mapaning Serpong Tangerang kene ngono. Heeh. Ujug kabule apa? Kerjasama lawan Bus PO Haryanto Kudus ngono. Heeh. Mengadakan pagelaran wayang kulit dalam rangka memperingati hari ulang tahun TNI. HUT TNI yang ke-72 bersama rakyat TNI menjadi kuat. Iki bukti nyata lamun to bengi iki para kadang-kadang TNI berbaur dengan masyarakat. Ya. Nonton pagelaran wayang kanthi lakon Wisanggeni Gugat. Yon Arhanud 1 mapan Serpong Tangerang kuwi merupakan batalyon artileri pertahanan udara. Ngono. Kuwi di bawah komando divisi infanteri 1 Kostrat. Iya. Simak yo ngerti sithik-sithik yo maca kono. Oh. Yen ora kleru kene iki madeki nalika tanggal 5 April tahun 1950. Ngono. Iya iya. Sembah nuwun pagelaran wayang kulit bengi iki, no. Iki awake dhewe sak kanca cakraningrat matur nuwun kang tanpa pomo dhateng panjenenganipun Pak Haji Haryanto dalah Ibu Hajah Nurhana. Oh, ngono. Sebagai sponsor pertunjukan pagelaran wayang kulit malam hari ini. Orang neh orang muka lamun to panjenenganipun Pak Haryanto kuwi nyeponsori bengi iki mergo panjenengane ya alumni saka Arhanud kene. Mosok. Lu. Bos bis kuwi mbiyen ki tentara rumah kamu. Mosok. Le. Piyayine ketok segar bugar. Ngono. Heeh. Kuwi isuk kanca-kanca isih do turu panjenenganipun Pak Haryanto jam 3 wis. Wah, wis olahraga rek.
mergo terdidik kedisiplinane. Ono memang luar biasa. Ya. Luwe awake dhewe wajib mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada TNI Tentara Nasional Indonesia. Jroning pengetan dari ulang tahun TNI sing kaping 72 panjenipun Pak Jenderal Gatot Nurmantio paring dawuh. Dawe Pak Jenderal, sampai kapanpun TNI akan tetap setia dan menjunjung sumpah prajurit. Pancasila adalah sendi utama yang melekat erat di jiwa TNI. Mono. Politik TNI adalah politik negara, politik yang diabdikan untuk tegak kokohnya negara kesatuan Republik Indonesia yang di dalamnya terangkum ketaatan pada hukum, sikap yang selalu mengutamakan kepentingan rakyat di atas kepentingan apapun. Maka dari itu, TNI bersama rakyat, TNI menjadi kuat. Matur nuwun para kadang-kadang TNI. Bersama rakyat TNI kuat, bersama dalang rakyat jadi senang. Ngono ya, Mas. Sembah nuwun. Sapa to sing jaga keutuhane negarane dhewe? Mergo sadar dan tidak sadar, negarane dhewe iki diambang krisis kebersamaan, krisis rasa persatuan dan kesatuan. Ngono ya, Ma. Mula Kang Sok kuwi wiwit dina iki, ayo sing ati-ati urip daya dinayan mat sinamadan. Kita harus saling menghormati antar suku, antar golongan, antar umat beragama, ora kena beda-bedake. Wo, kae sukune kae iki ora bolo ku kae. Ora kena, ora kena. Kita semua adalah warga negara Indonesia, negara kesatuan Republik Indonesia. NKRI terdiri dari berbagai suku, berbagai golongan, berbagai agama. Mula ayo urip sing rukun, urip sing kepenak, saling menghormati antar umat beragama. Sebab saiki anu no, sok kala mangsa nek beda iman, beda agama iki sok nyelatu liyane. Kowe kae ora seiman karo aku kae. Wes kae ora balaku, ora bener kleru. Wah, ora seiman karo aku kae. Oh, kae kafir kae. Ora entuk ngafir-ngafirke wong liya. Gusti Allah paring dawuh, yen kowe ngafirke wong liya, awakmu dhewe sing luweh kafir. Ngono. Sepenggal syair tanpa waton sing dipopulerke Mbah Gus Dur, akeh kang apa Quran hadis seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe rati kateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor jaman saiki akeh sing apal Al-Qur'an, akeh sing weruh hadis ning sok kala mangsa, ora ngilu marang gethoke, ora ngilu marang awake dhewe ngololo wong liya ngafir-ngafirke wong liya, ya ora bareng ora marana. Eta urip sing rukun. Inilah negara kesatuan Republik Indonesia yang tercinta itu memang berbeda-beda agama, berbeda-beda suku. Perbedaan itulah yang menjadi kekuatan kita. Ono. Mergo
pancen kersane Gusti Allah ing donya iki isine beda-beda, ana sing Nasrani, ana sing Islam, ana sing Hindu, ana sing Buddha. Ha? Perbedaan itulah menjadi kekuatan kita. Perbedaan itu akan menjadi lebih indah kalau kita saling menghormati. Ibarat awake dhewe mlebu ning taman bunga. Taman tersebut lebih indah kalau ada bunga yang berwarna merah, ada bunga yang berwarna putih, kuning, ungu dan sebagainya. Wis to. Urip sing rukun, saling menghormati, koncone akeh kuwi penak. Penake kepepete golek utangan kuwi gampang. Urip iki sing ayem, ayem. Karepen tentrem atine. Uripe ayem, rumangsa aman, dunungi rasa tandha yen iman, sabar narimo nadyan pas masan, kabeh pinadir saking pangeran, kabeh pinadir saking pangeran. Ya Rasulullah, salamun alai, ya Rabbi Asyam, inadara. Uripe ayem, wong urip ora sah kaken ngresula. Ana bedane suku, bedane agama kabeh wis dinaktir saka pangeran. Yen ana permasalahan apa wae rasa bingung. Ngelingono iki lho, siir tanpa waton sing baris terakhir sing di kabeh dinadir dene pangeran. Ana upama kowe mlaku kesandung rasa ngresula. Melaku kesandung rasa misuh bajingok iya ora usah kesandung lara kaya ngapa terus nyanyi kabeh tinadir tineng pangeran ayo hidup kan lebih indah to ayo ora kok terus diputus yange terus nangis ayo dunia itu tidak selebar katok kolor daun kelor kaya sing jaipong barang itu nangis diputus jangin langsung nembangok kabeh dinadir dini pangeran ayo sing beduk barang nyopet kunangan yang dicekel ya kabeh dinadir ya yang penting antara rakyat dan TNI selalu tetap setia saling bekerja sama karena bersama rakyat TNI menjadi kuat. Kaya ngopo labu-labute para pahlawan biyen, kelingan panjenengane Panglima Jenderal Sudirman. Kelingan. Ayo. Labuh-labute iki sok ala mongso awake dhewe ora tau mengucapkan terima kasih. Mbok sok ala mongso Al-Fatihah kunjuk Panglima Sudirman. Ngono iya. Pidatone Panglima Sudirman piye? Iringane gamsaran to? Gamsaran, gamsaran ji. Kami Tentara Republik Indonesia akan timbul dan tenggelam bersama negara. Sanggup mempertahankan kedaulatan dan kemerdekaan Republik Indonesia sampai titik darah penghabisan. Robek-robeklah badanku, potong-potonglah jasadku, tetapi jiwaku dilindungi benteng merah putih akan tetap hidup menuntut bela siapapun lawan yang dihadapi. Tentara bukan suatu golongan di luar masyarakat,
bukan suatu kasta yang berdiri di atas masyarakat. Tentara hanya mempunyai kewajiban satu, ialah mempertahankan kedaulatan negara dan keselamatannya. Kamu sekalian telah bersumpah bersama-sama rakyat. Kami bersumpah akan mempertahankan republik kita dengan segenap harta benda, dengan jiwa raga. Jangan sekali-kali di antara kita ada yang menyalahi janji, menjadi pengkhianat nusa, bangsa, dan agama. Oh, ini mau semangatnya, spiritnya, poro simbah-simbah mbiyen yang Jenderal Sudirman ngono ya, Pak. Ki sing pentas ora awake dhewe tokno. Apa? Lulu-lulu akeh sing meh pentas iki. Sapa wae iki presidene ana 045567 disengkuyung campur sari PO Haryanto, pimpinanipun Ibu Hajah Nurhana. Bu Nurhana iki ning Jakarta ya kagungan campur sari, ning Kudus ya kagungan, ning Semarang ya kagungan. Akeh-akeh. Iya. Presidene dhewe tak gawake iki. 045567 sing pinggir dhewe kae remeng-remeng nok enak. Iya. Sopo? Sing ireng dhewe kae. Mbak Eni Wulandari saking Bluro. Bluro. Niku tanah kelahirane sami kalian Pak Undang Sutrisno ingkang kagungan gamelan wayang sound system niku padha blurane. Moga aku ya kelahiran kok Bluro. Iya. Kuwi Mbak Eni. Ireng kok dijak ra apa-apa. Sing penting kan suarane. Ngono. Puluh putih bocah bisu. Ireng ra masalah, ana tetembungan ireng irenge sepur. Nadyan ireng akeh sing numpaki. Mas. Nun. Ampun ngoten to. Lah pripun to? Duh kono to kene lho Mas Inden jenengan gowo kok jenengan elek-elek to. Ora elek-elek fakta. Kok fakta pripun? Nggih ampun ngoten. Ireng ireng-irenge sepur niku lho. Oh, piye? Sing bener gak ngeten to? Piye? Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ngono. Saiki ngenteni sepur, nek sepure teko ngure ya terus sepure ditumpaki, ya ra. Oh iya ya. Ah iya. Gak ditumpaki. Gak ana sepur dimut ya, Mas. Ora eneng. Sepur teko dimut mlonyol aku sampeyan. Monggo Pak sing badhe numpak monggo. Ngopo? Tenang. Ya gone iki ngopo lho? Tenang. Kok terus do ngadeg iki? Wis urut absen. Kok terus Bapak dereng. Kok urut absen? Piye Mas, piye kok malah ditawake iki piye? Lho kula niku nawake numpak sepur lho Mas. Ujug Abang Bayi tak kira ki nek dikira numpak napa? Tak kira numpak sinden. Oh edan po sinden tumpaki. Ampun. Ampun pripun? Ampun saiki. Lagi mbut gawe kok. Iki jejere Mbak Eni sapa? Jejere Mbak Eni menika Mbak Mia. Mbak Mia. Mbak Mia menika saking Kudus. Kudus. Iya. Jadi Pak Haryanto Kudus ya presidene ana sing kok Kudus no. Ya rata. Jejere Mbak Mia, Mbak Sulis Eva Fitria daleme Jogorogo Ngawi, Jawa Timur. Ngawi. Jajare Mbak Sulis. Jajare Mbak Sulis, Mbak Diah Retnaningsih saking Meranggen Demak. Sing favorit sakrane Retnaningsih. Idola Mbak Diah. Jajare Mbak Diah. Jajare Mbak Diah, Mbak Rani Mukerje. Rani, daleme saka Ponorogo Jawa Timur. Ponorogo. Iki anake parok no iki. Ngati-ati karo Rani mergo bapake dukun santet.
Wala nek nyantet wong liya iki ora nganggo dom, ora nganggo paku bapake. Wetenge dileboni radio, disetel nyu palapane. Iya, mrene. Jejere Rani. Jejere Rani iki Mbak Dita. Dita. Daleme saka Mbak Banyuwangi. Banyuwangi. Wajok pinggir alas purwa ana daleme. Iya. Dita. Jejere Mbak Dita. Iki Mbak Yosi saking Blitar. Wo. Jiro 4677. Iya. Mengko penyanyi-penyanyine saka campursari ya ana telu. Ayo. Nggo iki ya ana binatang tamune. Bintang tamu. Bintang tamu nek bagus. Lah iki ya wajah pas-pasan sapa Mas Bagong Ambarawa. Mbok diaturi munggah panggung ya jelas no. Ngopo ketmu kok nonton wayang tok. Di sepoti. Di sepoti. Oh iya no, sepote perahu layar. Weh. Yo, perahu layar so. Tatos. Multimedia. Disiarke sak donya iki, Kang. Kowe ngadeg tak tembangi perahu layar. Nek kowe mu nyiarke aku elek. Sing ndi lho? Nek kowe wajah pas-pasanmu. Wong wajahku rada lobok kok. Rada lobok. Nek kowe wong pas-pasan. Lobok tur mblober. Nggih, matur nuwun, selamat malam Mbak Cange. Nggih. Selamat malam para pamirsa, Bapak Ibu semuanya, Bapak-bapak TNI. Sedaya para sinden sampun nepangaken naminipun piyambak-piyambak. Kalau ginepangaken nami kula Bagong alias Gendut alias Jumadi. Sopo? Jumadi. Sing takon mangke. Kenalan dek nepangke. Oh, ngono. Kula Jawa Tengah, tepatipun wonten ing Ambarawa. Nggih, Kecamatan Banyu Biru. Sekalian nepangaken boten pamer menawi Bapak Ibu sedaya badhe pirsa, Pak Camat Banyu Biru nuwun sewu kula mboten pamer. Kowe camate. Nggih, kula menika rakyatipun. Pak Kiro camat, calon mati apa? Camat kok Bagong. Bagong iki mugi sampingan kok, Mas. Nggih. Iki kula sakniki tok gawe anyar rek. Apa? Sakniki wah teng desa kok dadi ketua RT. Weh, leleh. Sesuk bar payang saking mriki gasik jam 10. Kula nganakke rapat warga wonten ning Banyu Biru mriku. Rapat kok gasik men kuwi. Nggih, rapat ngrembug tutup botol. Kowe iki khayal, burung tutup botol dadak dirapatke wong sak RT. Sampeyan tau ngombe obat watuk ora? Tau. Ambok diwaca kae, tutuplah botol dengan rapat.
kecuk bar wayangan kula kumpulan RT ngrembug tutup botol. Tutuplah botol dengan rapat. Benjang kula rapat hal warga. Maksudnya rapat kuwi rapat, ora rapat tulisane ora rapat, rapat tutuplah botol dengan rapat. Tapi karepe pabrike kuwi kok ora terus kon nglumpuk jagongan rapat ni ora. Tutuplah botol dengan kenceng. Orang nganggo kenceng, ini orang nganggo i nganggo. Kenceng gelem kono. Bola-bali omongan karo dagelan iki pancen lunyu lambene. Lho, ning tontonan dadi tuntunan. Nek wis dadi tuntunan, dadi tatanan, syukur dadi tuladan. Iki ming sak prau layar digawe tontonan apik nggo tuntunan apik. Kanggo didik-didik putra-putra Indonesia. TNI iki putra Indonesia ya pelindung rakyat, ya. Pengaman rakyat, sahabat rakyat. Betul. Mula kula gawe saire kula gawe dhewe ning tesih ngangge prau layar. Contone yo kanca padha didik putra anggula wentah babakan agama supaya sok ben raduraka putra-putrine ing tembe dewasa. Heleng putra iku amanah, mula ayo sregep ngibadah, ora jemu-jemu karo golek ilmu, ngilangake kebodohan iku. Pancen angel dik suwe mangsane uriping dunya ora sak lawase prayogane yun didik putrone dene salah bener gumantung didikane. Hebat-hebat luar biasa gitu. Allah bener gumantung didikane. Betul. Didikan menika saged saking sekolahan, saged saking lingkungan, luwih-luwih saking wong tuwa. Iya. Bocah sukses niku didelok saka cilik empun ketok. Cilik senengane dolanan bedil-bedilan. Cetha gedhe dadi TNI. Nek anakku kuwi cilik seneng dolanan wayang sok ben? Ah, dadi dalang. Cilik senengane kok ngaji, dikir, gede dadi ustad. Cilik senengane hitung-hitung, pinter moco, dadi pengusaha kaya Pak Haryanto. Cilik pung dolan, klenceran, kandani wong tua wani, ketok tenek gede. Dadi apa? Bandar utuk. Rezeki tiyang menika sampun dikodrataken. Sinden nggih ngoten. Waduh sindene jejer-jejer. Waduh kaya bis PO Haryanto. Iki nek cara bis wis ketok. Sinden ji 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sing cilik-cilik telu iki cetok to. Pripate ketip-ketip kaya rating. Sing loro iki lampu. Lampu. Sing loro gedhi-gedhi kuwi apa? Dongkrak. Sindene kok padake dongkrak, dongkrak, dongkrak boyo. Mas Bagong. Dalam, dalam. Malam hari ini keluarga besar batalion wonten ing Yon Arhanud mriki ngadani pegelaran wayang kulit. Iki jenenge reuni. Pak Haryanto reuni kalih kanca lawase. Alhamdulillah. Pak Haryanto mriki ke alumnus mriki riyen dhisik teng mriki kok. Bengine iki kelebu reuni. Reuni niku maksude napa? Re kembali uni menika kumpul. Weh, reuni, re kembali oni kuwi berkumpul. Ngumpulake sanak kadang sedulur handi tolan kanca lawas TNI ketemu meneh dadi reuni. Betul. Nek reformasi. Reformasi. Re kembali formasi tatanan. Terus mengembalikan tatanan yang lebih baik menuju Indonesia yang aman dan sejahtera. Bawi reformasi. Nek reboisasi. Wah, takon terus. Lho, re. Sing anggure. Re kembali
boisasi penghijauan, kita mengembalikan tanah kita supaya ijo royo-royo karena Indonesia adalah menjadi jantungnya dunia. Reboisasi. Iya. Nah, remason. Eh. Podo rene aja ditakokke. Ah, podo rene dalang ya pinter. Remason. Re apa? Re kembali mason panas. Maksudnya? Nek ora percaya rene tak leletke mripatmu. Contoh nono maju wa mang mang hebat kula donga kula Pak Tani tuku apokat digawe es segar.